pas ngono kuwi gandeng sing nanggap kuwi Pak Margono tak kudange Pak Margono ayo oh ngaten ngono lah kowe mesti kendel ada lanjutannya lagi enggak enak ngono kuwi ayo tak kudange Pak Margono sing bagus-bagus dhewe sing ireng-ireng dhewe kowe iki diarani kon bagus malah ireng lho ya kula nglanjutne lho Pak oh iya iya ning awake sehat nah mbok dikumpliti Pak Margono kok no tok ora ya ngono kuwi pundi Pak Margono pundi oh alah tikudang delik kok mana iya wedi karo sinden ayo ayo ngono kuwi. Iya